Sahur sing ke-16, guys. Wih, cepet banget. Dilamaning bada. Engko disit tak ngumpulna nyawa karo joget. Asik. Asik, asik, asik. Ser. Aja kelalen gawe kopi. Kopine loro bae. Anake minum susu kotak jere, guys. Ki menune wis siap. Menu sederhana bae, guys. Ngoreng bakso dadar endog. Lanjut gugah anak wadon, guys. Ya seperti biasa digugah angel. Kaken drama pokoknya. Lanjut anak lanang juga digugah-gugah, guys. Pada baik kaken drama. Sing merempai lah, sing ngantuk lah, jen. Ya wis, selamat menjalankan ibadah puasa, guys.